Ku tak mau cintaku dikocok-kocok. Ah, ku tak ingin sayangku selalu untukmu. Entarat, entarat. Iya ada yang lain, cinta yang lain. Waduh, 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 waduh. Aku kok malah kayak wong edan ngene sih. Iki engko aku masak bihun ya toh. Iki senengane anakku lanang, mari ngene tak campuri karo baby corn. Ruwek golombok iki lho iso amit-amit jebang bayi tenanoke. Nek kadung murah wae yo 5000 sak baskom. Giliran lu warangi regane iso saya suwe saya munda rego purle lho. Iso cek kalah to wisan karo rego lombok. Lomboke sekilo 80.000 100.000 150.000 lah purl 50.000 gletak rego purl ambrol gara-gara lombok rek kamu angkat turun naik kamu mau turun naik kamu mau turun naik turun naik aku kok malah nyanyi-nyanyi ngene ae to kengko anak kok ndak yo senenge ya to tak tumis ning ngene ya Allah nak nak muga-muga muga-muga ibu kuat ya nak gedekne awakmu senajan bapakmu koyok ngono bapakmu bolak-balik ya muga-muga kuwi cuman isu muga-muga kuwi gak tenanan tapi aku wis berusaha kuat tegar cuman demi anak tok nek gur gak goro-goro anak wis tak jejek Pak Musan. Sedep tenan. Kingko mesti lak tomo suweneng mangane nggwethu wah. Jenenge wong tuwa kuwi paling suweneng, paling semangat kuwi nek ngingeti anake mangane kuwi suweger, luwekoh, mangane uwakeh, sehat bergizi. Suweger iki rak wis arep muateng. Apa sih? Ngaget-ngageti wong anak wong masak kok so malah gergeti wong ae kok ham kok karepku ngerti panas ora masan istriku yang paling cantik ini pasti enak sekali aku jember ya ora sah ngono-ngono kuwi gila aku umur wis tuwa sadar umur gila aku sekanyang-kanyang karir padamu aku gila ya gila aku kok tak sunyuk sotel cangkemmu lho kok jember aku kok mbok kira apa pahamu mbok tukokne jilbab anyar iki terus aku luluh atiku jemprongkol ya jemprongkol jek ndongkol aku lah lah gila aku kok aja ngono to jadi kamu cinta aku jember aku cintaku padamu sangatlah sempurna sempurna taek sempurna kok kon gendak karo ngatemi kono njaluk mangan ngatemi kono rasa njaluk mangan aku pasti iki yeno aku ya pede aku nggak no anak murang nggak no kue jangan arpe nggak no tomo kan ya pojo nisan masa no pak kayak aku ya kan ah boh jember aku pak jo ngono kurwi risih aku gila gila kok masanya istriku pasti enak kesukaannya anakku lanang rek wes dadi ampun sedih banget mamak seneng nak setiap kue request neng mamak mamak gaek no karena hidup dan mati nih mamak cuman kanggo awakmu nak iki lo biun jagungnya wis dadi tomo bocah iki dolan yang dia ya mau kon masak no mie bosok dadi kok malah gelaya pae teko yahmen iki mesti sepedaan iki mesti sepedaan karo Wisnu iki karo Aceng sampai yahmen iki kok gak bali-bali lo ma dobel jaran Allah, yo, blok. Ki mesti wis mari iki masake. Dek. Poseh wong iki. Dek. Tolong imbone aku. Bengak bengok ae mangan gari mangan wis ora masak kok yo dadak kon ngimbo iki lho. Pas. Bocok jaran tenan kok mesti top masakan ini bojoku tak lanjut main game nih lah anak mama nek pulang gak boleh
sore-sore wis dikasih tahu mama toh yeah. Nek pulang aja sore. Jadi nek wis mandi ini kan mama kan ya seneng. Iki mang mama tuku wedak anyar seneng toh, seneng banget. Merem ini kan ganteng anak mama merem sisa. Kene sebelah kene lho. Kok sok angel sih didandani mama. Ini lah ganteng anak mama unyu. Ganteng tenan ya anak mama. Mari ngene engko anganu ya nek apa wis jenenge nyapo. Tadi piye? Pesen tamu udah dibuatin belum? Apa? Bihun udah. Maci mama. Mama ini seneng loh karo kowe nak. Awakmu ki lo ganteng. Maci. Mamae sama dulu. Mama cantik banget. Ben tambah ganteng anak mama. Anak mama ben tambah ganteng ya. Merem sik. Nah, ben tambah ganteng ya anak mama. Anak mama, itu kok sesuai mama? Gitu. Enggak boleh sarung nui. Anak kecil enggak boleh ngomong gitu. Sarung enggak boleh ya. Oke. Pinter anak mama. Maring ini terus engko makem. Iya. Kan wis masakane requestane? Sama. Bihun. Ja? Sukaan? Tomo. Iya, pinter ya anak mama. Jangan gemecek. Mama. Iya nak, mami ki lo, kimeng lo. Mama wis masak mama. Enak banget. Pesawat. Pesawat bis. Truk. Bis. Truk. Enak. Lu lupa nak gak baca doa dulu. Nek makan kan kudu baca doa. Baca doa sik nek no. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Lali nak mama. Pesawat ngengeng. Base. Wah pinter ya anak mama re. Rupanya ganteng kok tumbuh jebak. Tumbuh jebak. Iku tandanya ganteng le. Tandanya no cuakep ngono ya. Anak mama. Enak nak. Pisang kena PTE mah mati. Nek gak dihabiskan ayame mati. Harus dihabiskan. Pinter anak mama. Pisang kas yuk. Nah, ayo. Ayo, pinter anak mama. Boleh kenal kopi ku? Kenal kopi ni bujuk ku wet man. Waduh, kayak goyangan nih. Yeah. Mari kita jeluk. Main game sih. Saat dulu di kongkong tuh udah kerebojok aku sih ngayu dewe. Mas. Apa dek? Wes bengi ki lo.
Kowe turu apa ora? Wong kok nge-game meket mau. Lawang tak kancing lho kingko. Sik, iki lho, ngebare dulu game sampean turu sik. Turu apa ora wae wis bengi. Kok nge-game, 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 nge-game. Bojone ora tau di-game. Yo, ndang, ndang turu sik, kok nyusul. Bojoku sing ayu dhewe kaya Bu Falo wis turu. Jan iki ayune iki ora sepiro, Dik. Tapi galak iki lho. Ah, kira-kira. Jeniki ya rapi jeluk jatah tapi kok turu dhisik emang tak tinggal ngekim. Bayang nih, udah empat. Kadung suayain, dek, dek. Anu toh, Mas pengen loh, dek, dek. Mas pengen. Oh pas ya Mas, kok song kursi wong turu, iki ngelak ngenak nih wong turu belas, kok apa kesel kape, kok song. Ya, mas pengen dek. Alah pengen apa? Aku ora pengen babar-babar sama aku kesel kabeh. Ini malah nusaknya. Gua tak biciti. Alah boh mah aku mau kandani awak aku ki kesel kabeh kok ngeyel lah enggak. Yang tadi yang tadi Dik. Apa sih mas? Mama aku mas, mau mas lagi pengen alah kono lho abaran karo wet klemot apa cepet-cepet nolamang kono kok aku is mangkel lah ya aku ya terus gunanya sampein kena apa di embo ya ampun dia ngomong jenis ayu ini kira spiro tapi ya gila ya ya bet ayu ngatupi kono jangan ngatupi kono aku sebel. Kok salah anak wong turu kesel-kesel kok malah digresek. Jember aku, gila jember aku. Gila nih wong. Ya Allah. Aduh. Bangkeanku. Jomoh, tidak kau masih jomoh. Kau cemberaku.